Taufik Cemblek. Monggo, jakete dilundung sik. Ho. Assalamualaikum. Ya bisu. Assalamualaikum. Ya budet. Nek ngomongan ki mbok ya dicethake. Kowe ngarani aku bisu, kowe ngarani aku budet. Kowe ngomong apa? Bisu. Iki mau. Assalamualaikum. Enten Pak ngoten niku. Tembung kata-kata ngoten enten Pak. Aku ki wong biyen kok. Wong biyen anggere ngangkat dawon ora enak bismillah. Semelah. Layak. Aku ilat biyen kok. Leluwur Pak. Anggere nek bledek kudu ilat alhamdulillah minas syaitan rajim. Terus. Wong biyen ora. Lah, dupilah setan. Ki wong biyen. Wah. Aja sembrono. Nggih nggih Pak nggih. Oke. Oh nyat wong biyen aku mulo ora nurut wong biyen. Lah kowe mau apa kok? Iya. Ki ngopo kok makmek ngono ki ngopo? Wong wedok kudune sing gendhe. Nyun sewu, sing ageng pinjunge malah lengene. Ora ngerti penyanyi sombong yang ngene iki. Pupu. Pupu kok dienggo lengen. Apa meneh? Tepangan sing karo. Ya sae lho ngunyu ampluk. Biung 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 biung. Hayo apik gone bojoku no. Maksud iki nek rodok disengklon ki miring rene kabeh mlumpuk. Oh ngono. Dadak ngene. Dadi misan ngerti nek bengi ngene isine kabeh. Iki nyuwun sewu Pak Estu, mula penyanyi niku digebyawi niki niku rabi ping 4. Yo, yo. Ping 5 niki. Oh. Niku ora enak layange kabeh. Heh. Kowe iki nek ngomong ki ya Allah Dul, ngono lak yo menyakiti hati. Lah ping pira? Menyakiti hati. Lah ngopo? Ping pira aku mau? Ping 4. Ampun dianggap guyon nggih, Pak nggih. Niki tenanan. Tiang ngeten niki, Pak. Kowe ngomong pira? Ping 4. Lah yo aku ki weling karo bapak ibu, ampun dianggap guyon. Niki serius, Pak. Bojone anggere ngepek niki 10 dino mati. Loh, iki acarane apa toh? Halal bihalal. Halal bihalal. Artinya apa? Silaturahmi. Apuro ing apuro. Nah, kerep ono wong silaturahmi. Lah aku ki yo kerep silaturahmi pengadilan agama. Dadi men ojo keputus pengadilan agama. Pengadilan agama. Aku yo silaturahmi apa dikira gur kowe? Nang ngendi? BRI. Silaturahmi. Silaturahmi. Dadi men anak dadi sesuk bolong kek ku diisi meneh. Iya no. Bolong tak diisi meneh. Diisi meneh. Silaturahmi. Kulo pegah iki do. Seneng ro aku. Mas kitu. Dalem ye. Nika ngaturaken sugeng dalu. Ya. Dumateng para tamu undangan sedulur. Ya. Warga Bamban. Warga Bamban Pasean. Ya. Terutama untuk IPB. Ikatan. Pemuda Bamban. Perantauan. Kajeng gak tek ke, gak tek ke. Iki yo ana ikatane iki bisa. Ikatan apa? IPFP. IPB Ikatan Perantau Bamban nek iki IPFP. Nah, Ikatan Pencari Fitrah Perantauan. Oh. Dadi musiman. Oh, musiman. Taun pisan, bocah-bocah. Taun pisan, nggih. Kerduse hidrke, Bro. Yo. Sombrono. I tasih wonten ing Dina Riyadi. Lah nggih nang bodo gedhe nggih niki. Minal aidin wal faidin, mohon maaf. Kula wau nggih tenggene Pak. Pak D kula Pak Tukimin. Kuwi ndek Pak D to? Lah nggih, nyang pawon dulu. Nyang pawon buka kekep ya pupu pitik. Pupu pitik. Aku diampirke Haryanto. Nang pawon. Pawon. Tak ongak ngono yo. Ngarep pawon ulu pitik kabeh. Mau nang omah sijine nang pawon dulu buka kekep, buka tutup sego. Isine pupu pitik ayam ning omahe kuwi mau
Mai Haryanto tukang son kon mampir aku yuk, aku tak nurut yang buriar. Ngono. Aku ngongak pawone tilak sugonan genik yuk. Ulu pitik kabeh. Berarti kowe anu yo blabit ora Mas kuwi sulak kukut. Jebule kur sulak kelut kuwi yo do brodol. Ora kuat tuku pitik apa? Ah, jangan terong Haryanto. Lah kok ora ngomong aku? Kok ora ngomong kowe piye? Ngono tak jak maling tangga. Ah, kowe yo aja maling ki yo aja to yo. Yo, sampean ngaturke seragenan kembang rawe Pak kembang Supio. Rawe. Pak Tupio, Pak Tupio ben. Gini. Pak Tupio. Nggih. Hei, hey, ngopo? Lah mau jare saka Jepang. Tupio du Tokyo. Tupio. Walah. Tupio mari main Tupio. Sempak aku. Kayak piano kok ya. Kira-kira Tupio. Tase anyar. Regane mbok dikletek. Endi ta? Adiknya gendut ya. Adine si Basuki mau. Lah nggih. Lah niki bapake gendut asmane sinten? Oh niku bapake gendut. Sing wedok ayu-ayu bareng metu lanang elek. Heh. Sembrono kok ya. Yo. Kembang rawe. Seragen nggih. Oke. Niki selak ora sabar.